pun dhisik coba kaya apa? Ayo kowe sik Bir. Luduk Kasmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Mang Matne niku Mas Gareng. Nggih, kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. nggih tenan kok ya. Elok to. Jan cumpapno lek cara wong Jawa ki glathik tunggal sagowo. Oh iya to. Nggih, glathik tunggal sagowo. Nggih. Gila apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segowo. Tunggal segowo iya apa? Segowo ki bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Jelas lho, wong keterangane suwe- kudu jelas lho. Yo jelas Emang WA-mu wis dilebokke WA aku. WA-mu rata apik. Sing dilebokne mbek aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho cantik kabeh to Mas Gareng. Nggih. Lho, sampean jejerono rada nyedak Birgita. Nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Srigala. Mas, jenengan mau getok karo mimik to. Ah, lah. Ya tak cucupe. Ojo. Srigala. Ojo nesu ngono kuwi ayo. Boten. Nggih. Gagah. Yo, Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang wuri. Yo, Bir. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apa nek yo padha to, Bir. Iya. Diteke lho Kuku padha. kita juga sama. Ya, kayak Iya. Lah kuwi lho sikile masalah yo 5 kabeh. Pun jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha, ayo. Oke lah. Iya.
Pipi cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Kok Ayo. senano Madangkarae lali ditresnani tenanan. Nggih. Klinting-klinting maksud. Gamelan kok klinting-klinting. Lah yo ki mau lho iramane klinting-klinting. Kaya kirek dikalungi ya klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Catatan sajrone datang untuk saya berarti aku gawe dadi Ayo Bir. Kerasi tenan le joget. Dan kaya Mimin Apri.